Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du. Pimpinan acara yang sangat kami hormati, yang terhormat Bapak Kapolres beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Dandim beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Muspika beserta staf yang sangat kami hormati. Al-Mukarramun, para Bapak Kiai, para alim, senajan boten kula sebut setunggalipun, kula boten ngirangi rasa hormat kula dumateng beliau. Sedaya kala wau ingkang kita dherekaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak asatidz, ibu-ibu ustadzat yang sangat kami hormati, para santri putra-putri yang tercinta dan yang sangat berbahagia, dan mudah-mudahan secara keseluruhan benar-benar menjadi minas sholihin sholihat. Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bin sepuh ingkang sangat kula mulyakaken. Kula pas mriki diselawati, selawat niku wau jenenge selawat Para hadirin, nurut kitab tafsir Ibnu Katsir, nek pingin buktekno monggo. Badar niku jenenge wong. Teng mriku niku mboten enten banyu babar pisan, papane pegunungan, ana wong jenenge Badar gawe sumur, berhasil sumber niki iso dinikmati daerah pundi mawon. Malih desane dijenengno nang wong niku Desa Badar. Kanjeng Nabi perang ten ngriku malih diarani perang Badar. Jadi niki kula kali panjenengan ngaji niki cek gak ninggalno sejarah. Lah selawat niki selawat Badar. Para hadirin, nek ana pitakonan sejak kapan istighosah itu dimulai, tapi gak oleh, dan kapan pula istighosah itu akan buyar gak oleh. Niki nek nurut ceritane kitab Ibnu Katsir. Panjenengan nek ten Madinah, ten Masjid Nabawi, ngalor ngetan jarak 5 kilo. Alhamdulillah. Niku diarani Gunung Uhud. Gunung Uhud niki mujur ngulon, sak enteke gunung kurang luwih 10 kilo. Ten lori Gunung Uhud enten diarani Jabal Sur, tapi nganggo sin. Sanes Jabal Sur sing ten Mekah
Jabal Sur sing tenggene lore Gunung Uhud niku kerangkenge Dajjal. Mulane embung gedhe ngalor niki ana Jabal Magnet. Numpak sepeda nek mudhun kudu dipancal, nek munggah gak ate mancal disetir tok berangkat. Jabal Magnet niki wakila enten sing mastani gerake Dajjal kepingin metu niku gawe goncange gunung. Mulane tengah-tengah pinggir lor diarani daerah Mantikul Baidok, sarange macan putih. Antarane Jabal Sur karo antarane sarange macan putih di tengah-tengah niku enten tondo mujur ngetan diteken Ila Badar rambu 120 kilo. Mulane Raja Bad rahmatullah alaih badhe bangun istana ten dalan ngetan ten Badar niki porane mriku enten tempat wisata dipenging kalih Nabi Khidir alaihi salam. Ojo gawe istana nggo kene ya iki sing diarani Jabal Jahannam. Ya arek niku cek ngerti ceritane. Dene nek umpama iso umroh bareng aku tak dudono. Ya muga-muga gak bareng. Insyaallah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perang Badar dalan ngalor utus polahane kenek lahar dalane pedhet. Tentara Islam akeh 313, tentarane Abu Jahal 3.000 ngenteni ten pedhotane dalan sisih lor. Kanjeng Nabi kendel wahyu mudun il antum bil udwatid dunya wahum bil udwatil quswa warrabbu asfala minkum lau tawa'atum lakhtalaftum bil mi'adi walakin liyaqdiyallahu amran kana maf'ula. Al ayat sing kula pek apapun yang dikehendaki oleh Allah pasti terjadi. Kanjeng Nabi kendel bil udwati dunya niku nek dimaknani perengi jurang sisih kidul, wahum bil udwatil quswa perengi jurang sisih lor. Warabbu asfala minkum dene mata-mata sing dipadosi Kanjeng Nabi manggone nggo jurang. Iku nek awakmu mudhun ditumpes karo Abu Jahal sakala. Walau tawa'atum lakhtalaftum fil mi'at, awakmu oleh wahyu ngene nek kok critakno apa anane muncule becik ketetek Allah ketara. Sahabat matur, lan napa Kanjeng Nabi kok kendel? Cerita Abu Jahal ngukono 3.000 musuh mata-mata nggono, aku dikongkon mertahan nggo kene. Becik ketetek Allah ketara
wujude niku wong 313 tibake sing munafik separo malih karek 171 leren dhisik. Dadi tentarane Kanjeng Nabi niku 313 krana ana jawaban kaya ngoten kabeh nyengkreh karek wong 171. Dadi sing nyengkreh niku golongane wong munafik. Balane Abu Jahal wong 3000 mandang balane Kanjeng Nabi ketok mek tewitik berusaha dikepung tadi ngalor musuh ngidul musuh ngulon musuh ngetan musuh jarene wong Jawa nek ngarani kinepung wakul binaya mangan. Lho ampun kecepit kaya ngoten niku sahabat sing namung 171 nderekaken Kanjeng Nabi sing pundi niki sing diserang tibake wahyu modern niki ngeneki masalah bacaan istighosah. Idzastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum. Apabila istighosah itu dibaca walaupun tidak mengerti artinya tetap diterima karo Gusti Allah. Anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin. Jadi Kanjeng Nabi dawuh Allah supaya awak-awakan niki maca istighosah. Sing diwaca mboten kabeh. Namung setunggal Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Rabbana wa ilahana wa sadana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ana sing gawa panah. Panah setunggal niki lho Kanjeng Nabi diparakaken ten pundi. Aja jagakno panah. Ayo jagakno hasile istighosah. Gusti Allah wis dawuh anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin. Malaikat Jibril alaihissalam sebelah kanan membawa pasukan malaikat sebanyak 500. Malaikat Mikail alaihissalam membawa pasukan malaikat sebanyak 500 di sebelah kiri Kanjeng Nabi. Di belakang 1000 murdifin pasukan malaikat beberapa ribu. Wis gak usah panahmu kok arakno nang dindi. Wis parakno mudik ayo apa jare istighosah. Panah situk dirakno mudik mudun kaya udan. Sing ketiban panah tentarane Abu Jahal. Ana sing mlayu mlebu omah dikunci. Tibake panah istighosah niku iso nguthaki kuncine lawang. Lho nek panah istighosah iso nguthaki kuncine lawang, yakin istighosah nek digawe ndelek utangan gampang.
tentara 171 sing gawa pedang mek situk. Niki sinten sing kula bacok Kanjeng Nabi setelah gak usah tengguluken. Wong kafir angger sing diwasno ndase roto. Masalah kena nyolong poh. Sak monten istighosah nalika perang Badar. Sejak kapan istighosah masuk ke Indonesia? Ini sejarah. Pada abad ke-11 istighosah masuk ke Indonesia. Munculnya itu di Ngampel. Raden Rahmat radhiyallahu anhu. Raden Rahmat radhiyallahu an santrine 7 mati siji karek 6 langgari Ciluwi. Wong Majapahit wong Hindu gak nerimakno. Berangkat pirang-pirang ewu langgare Mbah Sunan Ngampel dikepung karo wong Majapahit. Lah santri mek 6. Ya napa Mbah? Niki dikepung tentara Majapahit bersenjata kaya ngoten. Jawabe Mbah Sunan Ngampel, Kanjeng Nabi biyen perang Badar dikepung musuh. Malah 3.000 pasukan bersenjata lengkap, gak usah dihadapi perang, mek dihadapi maca istighosah. Tastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum. Wudu arek nenem niku modele pondok niku ngoten. Bareng wis wudu ngadep ngulon kabeh dijak maca istighosah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Gimana situ tok. Tentara Majapahit sak monten kathah bersenjata lengkap, keturun kabeh. Kan? Lah apa musuh wong turu? Jundun lak men-menyai. Bareng wong Majapahit keturun kabeh, Mbah Sunan Ngampel rasan-rasan sing dirasani Mbah Son Haji nggih Mbah Abdurrahman nggih Mbah Bolong. Iki kok ana Abdurrahman kena dijak guyon ana kaya ngeten iki. Langsung sowan. Assalamualaikum Mbah kula sowan. Mati dirasani sowan. Niku santri biyen. Aku iki gak nimbali kura kepireng Mbah. Nah. Mulane santri biyen niku ampuh-ampuh wis karuan mati dirasani kiyaine niku lho sowan. Lah santri sakniki oleh gak ampuh nek ditimbali yaine kuatir tarikan. Lho terusno cerita niki wau lha ta. Kula nerusaken Gus niku. Ya wis nek ngono Abdurrahman apa jare kon. Nggih pun. Adik-adik cek ngeploki tok mawon kula tak joget. Jogeti wong-wong Majapahit. Subhanallah. Gak adik perang joget tok. Wong Majapahit lebar polahane wong matek musuh wong urip. Mulane kula kali panjenengan nek kepingin umur dawa masih dosa nek raya rasan-rasan ayo ngrasani wong urip ae. Nek kepingin gelis matek bendina ngrasani wong matek. Sing dirasani girat. Alhamdulillah Dik ya awakmu tak arep-arep ngoten. Lah niki nggih ngoten. Majapahit ludes
pirang-pirang ewu polahane wong urip musuh wong mati. Dadi simpangan mati, kepethuk mati, ngideki ayang-ayangane mati, buyar Majapahit. Pada abad ke-11. Pada abad ke-14 muncul TPQ, jadi pondok pesantren. Gini ku tenggene Giri di Asta dene Mbah Ainul Yakin radhiyallahu anhu. Jadi abad ke-11, abad ke-14. Teng mriko mboten enten santri sing gedhe wong TPQ. Cilik-cilik. Majapahit wilayah luas Singapura. Pokoknya negara-negara liya sing melok wong Majapahit diundang dijak merangi Giri. Pada abad ke-11 berangkat nang Giri numpak jaran, benderane gak padha, polahane wilayah niku sampai teko liya negara. Wong arek cilik roh golongan kaya ngoten kathahe tambah keplok-keplok delok. Gak ngerti nek niku wong Majapahit kate merangi Giri. Sing gedhe-gedhe gopo ya napa mbah enten kaya ngoten kok arek-arek tambah keplok. Ya ngono anjane arek cilik durung dosa. Masih ana musuh teko ya wis didelok dianggep wong dolen. Gak usah gopo sing gedhe-gedhe wudhu. Idza tastaghisuna rabbakum fastajabalakum. Badar maca istighosah diparingi kemenangan karo Allah. Ngampel maca istighosah diparingi kemenangan karo Allah. Aku ambek awakmu gak usah gopo-gopo wudhu, ayo maca istighosah. Ini ku wae sing diwaca mek sithik. Niki gambaran. Biyen niku masih niku enten adahe. Kalam niku dicemplungno biasa iki nulis. Lah niki mboten. Mari dicemplungno masih diwacana istighosah kalih Mbah Sunan Giri disawatno mudik. Ciprate mangsi niki dadi tawon pirang-pirang ewu. Tawon niki ambyar tentara Majapahit siji diketing tawon siji. Nggih. Bareng wis cedhek gapura tawon gerak ngentuk bareng. Tentara Majapahit ludes matek kabeh tapi matine dintup tawon. Ing rehne biyen niku sing dintup ndase, arek sakniki nek ngarani tawon sing nyengit tawon. Lah iku biyen kok sing dintup gegere. Samonten wong biyen. Dadi malih dadi gawe. Wong Giri kangelan mendem pasukan Majapahit sing padha mati kaya ngoten niku. Niki namung maca istighosah. Para hadirin bareng tentara Majapahit mpun telas santri sing gedhe-gedhe sowan. Lho niki lho carane. Sowan tenggene Mbah Sunan Giri. Mbah apa le? Tawon sak monten kathahe niku jenenge tawon napa? Jawabe Mbah Sunan Giri, tawon iku kala. Tapi gak padha mbek kala jengking,
krana ana suarane gembrenggeng malih diarani kala munyeng. Ngono dadak ana wong nanggon kuwi ndelek keris kala munyeng. Kudu tak delekno tawon. Bapak Ibu ingkang sami hadir utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken, jamaah sholawat yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kok menengae ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kudu turu ya leren ae ning ngono wis di mana terjadinya peristiwa pasokan gajah itu. Padahal lahir Kanjeng Nabi teng tanah suci. Tenggene Masjidil Haram. Ngalir kedik tenggene Syi'ib. Syi'ib niku jurang. Gang-gangane gunung niku jenenge Syi'ib. Para hadirin niki lek diceritakno peristiwa pasukan gajah niku saniki ditalar dhisik. Nek nurut kitab tafsir Khazin peristiwa tahun gajah niku tenggene antarane Muzdalifah kalih Mina. Antarane Muzdalifah karo Mina niku salore dalan niku enten tempat yang dikosongkan, sama sekali tidak boleh kemah didirikan di situ. Kencenge tanah yang dikosongkan kidul ini diarani gunung, tapi nek nurut tafsir Khazir namine Jabal Qozah. Nek nggone Arafah Jabal Rahmah. Nggo Jabal Rahmah niku enten tugu sak depo pesagi. Teng Jabal Qozah kencenge tanah yang dikosongken nggih enten tugu gedene sak depo pesagi. Nah, kula nerangno niki mboten sekedar nerangaken saking tafsir Khazin. Sebab kula kali Ibu lare-lare nggih nate ngalami teng ngriku niku. Dadi nek diwasna teko dalan tugu niku dhuwur ten dhuwur gunung. Tapi nek mboten liwat mriku, liwat kidul niki saged kepanggih tugu niku. Kula Ibu lare-lare niku lungguh ten kene watu. Enten wong Arab meto sedan. Kula mboten kenal. Langsung bengok-bengok, Gus-Gusan. Ya. Punyai iki sing dilungguhi. Mburine punyai iki ana watu. Ya sakmene gedene iki. Sigar tapi gak ana bintik-bintik, alus kaya kaca. Ya iki watu sing disigar pedange Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Wis sebab kula nggih ngalami teng ngriku. Lah terus tugu iki Gus, gedene padha ame nggo Jabal Arafah. Padha mek nggo Arafah kono, Jabal Rahmah. Ya nggo tugu kene iki tempat penyembelihane Nabiullah Ismail alaihi salam. Diceritani Nabiullah Ismail alaihissalam digawe kurban karo Nabi Ibrahim alaihissalam disembelih ngene. Perjalanan pertama disembelih gak makan. Nabi Ibrahim alaihissalam maca subhanallah. Iki sing gak tedas apa gulune, apa sing gak tedas iku anjane pedange.
Mokhal oleh ku ngungkal wis suwe. Maca subhanallah dibacokno watu kaya ngoten gedene padha mbek ngiris godir. Babak yang kedua Nabiullah Ismail alaihissalam ajenge didamel kurban langsung malaikat Jibril alaihissalam ten angkasa kalih nuntun wedhus. Lah niki ati kula miskil. Mosok malaikat Jibril iku ngarit. Dan lah nek gak diritno lah kaliren. Wong buktine nuntun wedhus. Nalika nuntun wedhus niki Nabi Ismail alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam mirsani nginggil. Malaikat Jibril nyampeaken nggih kalimah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabi Ibrahim alaihissalam nyambut la ilaha illallah wallahu akbar. Nabi Ismail alaihissalam nyambut Allahu akbar walillahil hamd walillahil hamd. Niki nek nurut Alfiyah diwaca ismam kena, diwaca nakal kena. Ismam walillahil hamd. Tadi nyampur di antarane huruf satu dengan yang lain niku namanya ismam. Walillahil hamd. Tapi nek diwaca walillahil hamd niki dibaca nakal. Nek nurut Alfiyah tadi dibaca nakal boleh, dibaca ismam boleh. Walillahil hamd walillahil hamd. Mau dikandani kok lenger-lenger sampai niki kan. Krungu ta mboten niki ngene. Oh nggih krungu ta. Kaya ngoten. Lah kula diceritani niki Yai Muslihuddin Abbas niki malah tumut. Kula disusul nganggo sedan niku dadi mboten liwat ngisor, liwat dhuwur. Ana wong Arab, Gus lapoh. Bojone cekak kepanasan, Gus wis awan ayo tak terno. Diteraken dateng hotel, dateng napa ngarane. Bali kula jenenge desane. Sanding Maklan niku. Yai Muslik tumut. Berarti gurung sampai Balang Jumroh tapi wis mulih. Mulane kula nek cerita ibadah haji iku gak iso kongkon sampurna, tapi senajan gak sampurna kabeh hajine mabrur ngoten. Mboten salah cilik tadi, kabeh mesti mabrur. Bareng kaya ngoten ya napa? Kula terus diteraken dateng hotel. Kita dateng maktab niku dibukakno lampu, lampune diurupno, dibukakno pintune, diteraken ten kene kamar. Wis Gus tak tinggal metu dhisik ya. Anggere kuwi ibu lare-lare niku wong-wong wedok. Nggih kamar niku langsung ningali pawon, ningali dapur. Kula dikandani, iki lho ana kulkas iki sak depo. Dukure sak dedek. Budal iku tak tutup, saiki kok dibuka. Ya ayo didelok mendhet kursi. Tibake nggone kulkas sak depo niku enten wedhuse bek siap masak. Wedhus gedhe kaya unta niku sing wedhus kaya unta niku. Tapi jadi unta mendo. Blek anu bek siap masak. Balarane kalau kandhane wis masak. Nek sing duwe takon halah tak lironane. Tibake kanca-kanca dugi begitu sedok suwe kali kula kandhani pun sampean mendhet ki ambek niku mendo sampean. Sedaya sami masak-masak. Akhire wong Arab niku dugi khususen apa ngene ya sampean iki kudu terima kasih nang Kanjeng Nabi nang Gusti Allah ceritane ya
sampai niki jek oleh bagian kurbane Nabi Ismail alaihi salam. Kanca-kanca niku krungu niku nangis sedaya. Nggih mboten kenal wong sak mangkap ngoten. Jadi niku ten kene kidule Maklang. Para hadirin terus cerita niku wau ngoten. Tenggene kencenge tugu sing gene Jabal Qasah lor niki enten kekosongan, memang dikosongkan, tidak boleh didirikan khemah di situ. Tadi kula cerita ngeten iki bek menawa jenengan besok naik haji iso luri-luri. Pun niki enten kitabe jenenge kitabe napa ngarani Tafsir Khosin. Nah di sing kula critakaken iki enten kitabe jenengan bene lunga haji utawa umroh lintang mriku ngen saged mirsani. Ceritane ngeten. Kanjeng Nabi badhe dipun lahiraken. Iki nggo Yaman niku enten raja namine Raja Abrohah. Raja Abrohah niku nek perang gak tau kalah. Menang terus. Akhire Raja Abrohah niku berhubung dadi wong menangan, dadi wong sugih sing gak ana hitungane. Suwe-suwe murka. Gawe Ka'bah dhewe nggo Yaman. Begitu gawe Ka'bah Yaman niku dadi langsung kajenge gempur Ka'bah sing teng kene Masjidil Haram. Pas dina kelahirane Kanjeng Nabi. Tibake berangkat saking Yaman pasokan 1000 anak buah Raja Abrohah niku numpak gajah kabeh. Begitu pun cedek kali Masjidil Haram nek nurut ayat Gusti Allah alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ya apa Gusti Allah berbuat terhadap pasukan gajah. Berhasil apakah tidak gempur Ka'bah? Tapi alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Semua itu disesatkan oleh Allah. Tujuannya nang tanah suci kesasar nang gone Mina. Tepe Mina kali tanah suci niku tadi disesatkan oleh Allah. Nek Gusti Allah sing nyasarno mboten kangelan. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Semua pasukan gajah disesatkan oleh Allah. Tujuannya nanggone Ka'bah tapi kesasar ketan tau webih. Iki nek nurut Tafsir Khosin. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Begitu pun sesat wau kula aturaken kencenge tugu nggo Jabal Qasah ada tanah yang dikosongkan. Nggih ten ngriku niku tarmihim bihijaratin min sijil. Nek cara sakniki dibom satu persatu. Pesawate teko min sijil. Diarani Tayron ababil. Jadi siji pesawat nggawa bom siji. Bom siji niku ana jenenge wong sing dibom. Dadi mboten iso mbreset. Jadi siji pesawat nggawa bom siji, tapi bom niki ana jenenge wong sing dibom. Tarmihim bihijaratin min sijil. Tapi bom niku digawean Amerika, digawean Jepang, digawean Inggris, tapi bangunan teko neraka sijil. Malih baca alahum kasfim makul
Jare wong Jawa ngarani tumpes tapis sir nonting ludes kewes tanpa sisa. Nah, nggih teng ngriku niku. Kaya ngoten niku lah pas tentara gajah niku amblas lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas lahir Kanjeng Nabi niki pas tahun-tahun gajah. Kok niku kira-kira biyen niku numpak kebo ya tahun kebo lho. Hadirin kula eling ngoten malih cerita saniki nggih. Terjadi kaya ngoten niku mboten namung bab lair Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi lho ngaten kula kali panjenengan iki sok nglakoni maca istighosah. Lah niku kula nek cerita sejak kapan istighosah itu dilakukan. Iki menurut tafsir Ibnu Katsir, Masjid Nabawi ngalor ngetan dateng Gunung Uhud. Niki kurang luwih jarake 5 kilo. Gunung Uhud ngilen sampai telas, artine Gunung Uhud niku gunung mek siji tapi dawa. Mboten enten gandengane mek situk tok niku Uhud niku manane sendiri. Mujur ngulon dawane niku 10 kilo. Kula ngomong nek kurang jelas benjing-benjing nek mriko sampean nggo meteran bener ta 10 kilo ngene. Kula dilokno wong gendeng iku ngono-ngono meteri gunung ngene. Gunung niki pungkasane gunung niki ngalor notok niku diarani Mantikul Baidha. Mantikul Baidha niku nek dimaknani sarange macan putih. Niki terus metune sejarah sampai istighosah niku antarane Mantikul Baidha karo Jabal Uhud niki enten diarani Jabal Magnet. Artine nek mudhun niku sepeda niku dipancal, tapi nek munggah kantun jaga rem berangkat dhewe. Ngene mriko sampeyan cobi kula ngomong niki kena dibuktekno. Dadi nggone pungkasane Jabal Uhud ngalor ana jalan raya, nggo tengah-tengahe antarane Jabal Uhud karo Mantikul Baidha niki enten Jabal niku kena gendik niku. Nggone Jabal Magnet niki enten tulisan ngetan. Enten rambu. Ila Badar ditulis 120 kilo. Kaya ngoten Kanjeng Nabi perang Badar niku melampah kali para sahabat niku. Bareng ngempun ten kene lokasi Badar, Kanjeng Nabi nerusaken ngaler, tibae dalan ngalor niku longsor. Longsor cutel mboten enten dalane. Kanjeng Nabi kendel teng ngriku niku wahyu mudhun. Iz antum bil udwati dunya. Gini ki dunya ka oleh dimanani donya niku. Duk nalikane awakmu ana pereng jurang sisih kidul. Wahum bil udwatil kuswa. Abu Jahal sak balane nggone perenge jurang sisih lor. Tadi nek manani cek gak kliru. Is antum bil udwatid dunya wahum bil udwatil kuswa. Tadi kuswa niku dimaknani pereng lor, dunya niku dimaknani pereng kidul. Warraqbu aswala minkum. Anapun mata-mata yang nggo jurang kono iku aja ditututi. Pun Kanjeng Nabi didhawuhi kalih Gusti Allah, rahasia iki nek ana sing takon kok jelasno apa anane.
balamu sing munafik mesti buyar. Balane Kanjeng Nabi mek 313 sing munafik niku lho separo. Jadi wong umek lan apa kok mboten terus ngaler lan apa mboten kane. Dijelasno karo Kanjeng Nabi. Walau tawa'atum lah talabtum fil mi'at. Nek sampai iki kok jelasno apa anane wong-wong padha buyar apa disam. Nggih saestu dikandhani bodol wong 313 nek nurut kitab tafsir Ibnu Katsir karek 171. Tapi wong dawuh Gusti Allah walakil yaqdi Allahu amrun kana maf'ula niki nek maca kudu diterusno apa yang dikehendaki oleh Allah pasti terjadi. Tadi karek titik balane Kanjeng Nabi. Diwasno karo balane Abu Jahal. Ya Allah. Mari dikepung. Kulon balane Abu Jahal, kidul balane Abu Jahal, etan balane Abu Jahal, lor balane Abu Jahal, olahane Kanjeng Nabi balane sing separuh buyar. Bareng dikepung kaya ngoten niku susah sahabat nih. Ya napa Kanjeng Nabi tumbak mek situk, panah mek situk, pedang mek situk. Terus nyembadani tentarane Abu Jahal 3.000 kurang luwih. Niki ana apa? Kanjeng Nabi dawuh gak perlu jagano pedang, gak perlu jagano panah. Wahyune Allah mudun id tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Ayo maca istighosah. Mesti disembadani karo Allah. Nggih. Tibake gak diperangi secara fisik tapi diperangi secara nopo. Jarene kawula manunggal Gusti, Gusti manunggaling kawula. Pasrah nang Gusti Allah. Sing diwaca mek situk ya Rabbana wa ilahana wa sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Kanjeng Nabi dawuh, panahmu situk iku aja kok panahno musuh. Rakno mudik. Wis apa jari Gusti Allah? Ya apa? Barokah maca istighosah. Tibake panah sing mudik niku mudhun kaya udan, sing dijoge niku tentarane Abu Jahal. Ini barokah istighosah. Malah ana cerita teng mriku diterangno. Balane Abu Jahal ana sing mlebu omah, lawange dikancing. Tibake panah istighosah niku iso nguthaki kancinge lawang. Dadi nek ngono-ngono nek panah istighosah iso nguthaki kancinge lawang, gelem maca istighosah, yakin ndelek utangan gampang. Nah. Kula ombe nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sing damel sanos. Qur'ane dawuh iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Gusti Allah dawuh anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin. Malaikat Jibril alaihissalam rawuh nggawa tentara malaikat 500. Nggo sebelah kanane Kanjeng Nabi. Malaikat Mikail alaihissalam rawuh nggawa tentara malaikat 500 nggo sisih kiwane Kanjeng Nabi. Di belakang 1000 murdifin beberapa ribu malaikat. Ludes tentarane Abu Jahal, wong musuh malaikat. Terus ditakokno, sejak kapan istighosah itu masuk ke Indonesia? Ini sejarah arek nom-nom cailing pada abad ke-11. Nek sing tuwa sing ngomong nih sing enom gak tahu ngomong ini iki lho ngoten-ngoten. Mbok aras-arasen mbok lali lho. Pada abad ke-11 Mbah Sunan Ngampel radhiyallahu anhu dereng gadah masjid rupa langgar alit, santrine 7 mati siji. Sing mati niku jenenge Mbah Bolong. Tapi jenenge Son Haji ya kena.
Ngoten. Jadi Mbah Son Haji ya Mbah Bolong. Nah niku sing pun tilar. Bareng ngampel niku langgar cilik dikepung tentara Mojopahit. Nggih bersenjata lengkap. Arek nenem bingung. Mbah niki langgar niku pun buntu lor kidul etan kula niki pun dibeki tentara Majapahit bersenjata lengkap. Mbah Sunan Ngampel radhiyallahu anhu dawuh lapo gupuh wong Kanjeng Nabi tau dikepung Abu Jahal gak perlu dilawan kanggo fisik gak mampu kita. Ingrene Kanjeng Nabi maca istighosah Qur'ane idz tastaghisuna rabbakum fastajabalakum ayo maca istighosah dijak maca istighosah ngene namung situk tok niku sing diwaca diwacana istighosah tentara Majapahit bersenjata lengkap kabeh turu. Nah, ini kita kandhane arek nom-nom sing durung rabi pek menawa nggo nggone maratuwa kok maratuwa gak turu-turu wacana istighosah mah. Nggih. Ngelak terus ngantuk gak eling ngene. Oten diwacana istighosah keturun tenan modern. Jarene Mbah Sunan Ngampel radhiyallahu an, ojo musuh wong turu. Perang musuh wong turu iku duduk satriya. Ngoten arek. Tibae Mbah Bolong nggih Mbah Son Haji, nggih Mbah Abdurrahman pun sedo niku langsung rawuh sowan dhateng Mbah Sunan Ngampel. Assalamualaikum Mbah. Cobaan serbanan. Mula kula nek eling Gus, Mbah Min iki eling. Mbah Bolong eling Mbah Abdurrahman serbanan. Nah nek kula serban kula tak kalungno ngene. Engko ben ana berkat kena gak ada berkat ngene. Nek dinggo ngono gak kena gak ada berkat lah ngoten. Mosok leren ngudari ngene. Areng kaya ngoten ya napa? Mbah Bolong sowan kula, Mbah. Lho. Aku iki ora nimbali le. Nggih tapi kepala kepireng. Niki wis kena digawe ukuran. Mulane santri biyen niku ampuh. Wis sedo dirasani karo kiyaine sowan. Lah nek saniki santri gak ampuh, apa sebabe? Nek ditimbali yaine kuwatir tarian. Kacae itu kau beriku niku. Bareng sowan ya wis sakarepmu pun kula labrake tentara Majapahit. Dadi Majapahit niku wong urip musuh wong mati. Padha ya ambek berangkat nang kuburan. Nggih, ya kaya entas niki. Hadirin pun terus cerita. Kapan pula istighosah itu dilakukan? Istighosah niki diamalkan pada abad 14. Ten Ngampel abad ke-11. Abad ke-14 istighosah niki dibaca ten gene Giri. Ten pondoke Mbah Sunan Giri, Mbah Ainul Yakin radhiyallahu anhu. Mbah Ainul Yakin mboten ngomong arek gede-gede ya. Nggih TPQ niku cilik-cilik. Majapahit sik gak nerimakno malah ngajak wadyabala teko luar negeri antara lain Singapura, Thailand lan sapi turute dijak ngelumpuk perlu ngilangi pesantren sing areke cilik-cilik dugi numpak jaran nggih mlampah pirang-pirang ewu bersenjata lengkap. Arek cilik-cilik nggih ngewasno dianggep perayaan ngoten mawon segede-gede wedi. Mbah niki rupane tentara Majapahit kok tambah cedhek ten Gapura. Wis gak usah gopoh. Ayo maca istighosah. Wudu sing gede-gede. Si cilik bapak ndelok wong perayaan. Nggih. Maca istighosah nggih mek situ niku wae ya Rabbana wa ilahana wa sayyidana anta maulana fansurna lal qomil kafirin. Terus biyen niku mboten enten pen. Kalam niku sada aren. Dicelupno nggo masi. Lah niku nggih ngoten. Mari maca istighosah pisan niku dicelupno nggo masi. Sada aren niki sawetna mudik.
ciprate mangsi niku dadi tawon pirang-pirang ewu. Tibake tawon pirang-pirang ewu niku hitungane pas kali hitungane tentara Majapahit. Jadi tentara Majapahit siji diketing tawon siji. Bareng pas teng gapura tawon niku ngentup bareng. Sing dintup ndase. Mulane arek saniki nek ngarani tawon sing nyengit tawon ndas kok iku biyen sing dintup bokonge. Saiki arek ngarani tawon bokong maring ngoten. Bareng dintup mati kabeh. Nggih, sak persen mati. Santri sing gedhe takon, "Mbah, apa? Niku wau tawon napa, Mbah?" Tawon niku kala. Tapi gak padha karo kala jengking. Kala sing ana suarane gembrengeng mari diarani kala munyeng. Sing keris asli kala munyeng manggon tenggiri, tapi keris sing rahasia kula panjenengan sing nglakoni niku kabeh diarani kala munyeng. Pun niku mawon mboten kata-kata wis suwele kula ngomong niki walang tangan. Diterusna ta mboten? Walah sing ngalok nggih gak melok nyangoni lho ngono. Biyen-biyen niku. Ing rene Solo niku dadi keraton terakhir. Solo niki wis mempunyai karomah. Mempunyai karomah. Jadi sing diincer karo Londo niku keraton Solo. Bareng keraton Solo niku diincer karo Londo, wong biyen niku wis ngerti. Karo para sesepuh niku keraton mubeng kaya ngoten niku disiram banyu kendi. Umpama perang wong gurung dibolo, disiram banyu kendi. Krana disiram banyu kendi sing nyiram duduk wong sembarangan. Pesawate Londo niku ngungkuli kopong. Nggih. Bom tidak nomor gak iso rutuh. Jadi pesawat niku pirang-pirang sing kopong ngungkuli keraton Solo. Lah nek Londo sing kadhe mlebu keraton Solo kaya kerangkang dikepiok geni. Dadi tank barang niku dadi geni. Niku keraton Solo. Apa-apa dikocor banyu kendilan iki perlu ditakoni. Kok gak diombe banyune kendine. Sewu. Ngeten kula kali panjenengan balik datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejak kapan istighosah itu dimulai? Lho niki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Yang terhormat Bapak pimpinan acara yang sangat kami hormati, al-mukarramun wal mukarramat, para Bapak Kiai, para alim, Ibu Nyai, senajan boten kula sebut asmane, kula boten ngirangi rasa hormat kula dumateng beliau-beliau. Sedaya kula wau
ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati, segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula. Bapak Ibu ingkang sami hadir utamine para sesepuh bini sepuh ingkang kula mulyakaken. Para hadirin peringatan kemerdekaan Republik Indonesia. Gusti Allah lepas dateng kula kali panjenengan. Cerita sitok tok kula ceritaken ing Benjoluk. Benjoluk niku bawang Banyuwangi. Niku daerah moyang kula kali panjenengan. Ten Benjoluk Banyuwangi niku disiapaken karo londo. Hukumane wong Indonesia sing kecekel. Gedheke niku seng dukure mek sak meter. Payone sen. Dukure mek sak meter. Dadi gedheke seng, payone sen. Eyang kula kali panjenengan wis dilebono mriku 40 dina kae dibuka. Zamane durung merdeka. Jadi 40 dina kae dibuka. Sing mati dibuak, sing ci urip dilebokno maneh. Ano pola ngeler-ngeler wis biyen tapi nggih mengenang dan kepikiran niku lho mengenang. Delok sambate wong sing katut dihukum teng mriku. Gen kula enten setunggal. Jenenge niku Pak Karman. Nah, usaha dihukum hukuman sing kaya ngoten niku gak diingoni, gak diombeni suwene 40 dina. Tak kula kali jenengan merdeka dulu kecapan. Lho ngeten niku lho nek mboten matur syukur sing sepuh-sepuh. Kanjeng Nabi sampai dawuh malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong iku nek gak iso matur syukur nang padha menungsane, ya gak iso matur syukur nang Gusti. Pak Karman kula critakno. Bengi niku ana wong sing ngajak bedal nyerobot metu teko hukuman sing kaya ngoten niku. Nggih langsung sawati bom nggih enten sing mati, enten sing urip. Pak Karman niki termasuk urip. Areng urip niku mlayu niku sak gon-gone. Teng mriku niku enten namine Alas Purwo. Ono Alas Purwo niku alas biasa. Ono sing darani Alas Purwo niku alas siluman. Pancene Gusti Allah damel kaya ngoten niku. Alas Purwo niku enten sing alas purwo, alas biasa. Ono sing Alas Purwo niku alas siluman. Pak Karman niki kepethuk panggonan diaranono desa kok cik luase, diaranono kota kaya gak terkenal, diaranono kerajaan sapa rajane. Liwat langsung dibukakan pintu. Wong sing nggo mriku niki lho pun kenal jenengmu Karman.
Nggih, Pak. Wong teko Karang Nongko. Nggih. Mlebu. Mlebu tibake teng jero niku gak ana wong pikir babar pisan. Kabeh niku sugih-sugih tapi gak nyambut gawe. Niku nek cara nggen kula diarani ngutuyul. Ya sementara iki man kon nggo kene ae. Wis karek mangan turu nggo kene gade nyambut gawe. Sing penting sembahyang 5 waktu lah kono. Iku diarani alas purwo siluman. Wis sampe saniki tasih alas purwo siluman niku ngrupakno kota gedhe, wonge sugih-sugih, ibadahe maju, gak ono sing nyambut gawe. Pancene Gusti Allah ndamel cadangan, kaya ngoten niku Gusti Allah ndamel cadangan. Nggih. Tunggale kaya alas ketangga. Alas ketangga niku ana alas ketangga, alas biasa, ana sing alas siluman. Iki karo-karone mboten saged digoleki, senajan gak goleki tapi nek betah melek insyaallah iso kepethuk. Bapak niku nggih nek cerita ora kon sing betah melek mboten. Kaya wong nyemoni. Wong iku ya le nek akeh turune gedhe keteke, nek akeh mangane gedhe taeke. Mboten kok kondo sing betah melek mboten. Tapi hasilnya betah melek. Lakon kaya ngoten kula kali panjenengan diparingi merdeka kali Allah Subhanahu wa taala. Saniki kula critakno. Kraton niku pertama Pejajaran. Pejajaran niku Jawa Barat. Namine ratune niku Mundang Wangi, duwe anak Mundang Sari. Mundang Sari niki duwe anak pertama niku jenenge Dewi Hemuk. Dewi Hemuk niku lahir kaya kesokan banyu wedang loncat. Ratu niku bingung serahno nang patih. Niki pakem tanah Jawa sing nerangno ngeten. Mene patih bingung digawa nang pinggir segara. Mbuh apa tujuane gak ngerti, tibake kepethuk karo londo. Dijaluk karo londo. Disrahno. Tibake digawa nang negara Londo, wong Londo niku pengobatannya pun maju. Waras. Kita dekno ratu nggo negara Londo. Mulane Londo gak sampai saniki mboten enten pimpinan lanang sing dadi nyekel negara mboten tetep itu. Namine niku Dewi Hemuk. Hemuk duwe anak Hemah. Hemah duwe anak Hilmina. Nggih, Hilmina niku sing duwe ancang-ancang kepengin njaluk warisan nang tanah Jawa. Nggih. Hilmina sampai Yuliana sampai ngelairno anak lanang niku waktune tidak kurang dari 350 tahun. Iku ndelok pakem tanah Jawa. Jadi Londo mriki niki biyen njaluk warisan. Nggih sing njaluk ngene ku wae. Nggih Hemah niku Hilmina sampai Yuliana 350 tahun. Wong Jawa setengah mati. Wanjane kalah tajud. Tibake wong tuwek-tuwek niku kok nggih gadah sejarah.
iki besok Yuliana kapan duwe anak lanang. Wong Jawa metu kasektene gelem gak gelem ngusir. Jadi perang. Mulane sampai biyen niku gawe persemon. Gawe persemon. Sing ana kesenian niku ludruk, ketoprak, ambek wayang. Wayang niku sakjane ngoten bahasa Arab. Persemone ilmu tauhid. Wayang gak ana manane, tapi dimaknani karo wong tuwa-tuwa huwa hayyun. Huwa utawi dalang iku hayyun kang urip. Anapun uripe wayang apa jare? Ya, lah dalang gak gelem dalangno wayang ya gale buruan. Dan lane dibalekno huwa utawi Allah iku hayyun dat kang urip. Jagat saisine kabeh niki uripe apa jare Gusti Allah. Mulane Sunan Kalijaga gawe wayang niku anjane persemon huwa hayyun. Nomor loro ketoprak. Ketoprak niku gak ana semanane. Ketoprak mbuh, ketoprak ambek prak iku opo. Disami kali niku wau. Tibae bahasa Arab qad afroko. Qad afroko. Teman-teman bedakno antarane elek karo apik. Tuwek karo nom, guru karo murid, kiai karo santri, antarane pimpinan karo rakyat niku darane qad afroko. Mulane ketoprak niku metu niku nggih liwat tatanan kabeh niku. Terus sing terakhir niku jenenge ludruk. Gak ono manane lu ambek druk iku gak ono manane. Niku bahasa Arab lau adroka. Mbok menawa rakyat iki iso ngerti apa sing dikarepno ludruk. Ludruk biyen niku nek metu pertama kali jenenge besut. Besut niku bebete putih, udenge abang. Artine bil maksud ana sing dituju. Mbok menawa rakyat ngerti. Gue jopo sing delok masih bodoh, masih pinter bisa bisi. Jadi setuwek-tuwek ya iki lho nak. Semone wong Jawa, wong Indonesia. Merah karo putih. Kapan iso ngibarno gendera merah putih? Carane kudu wani perang karo wong. Subhanallah. Biyen niku digambarno ngoten cok ludruk mesti ana besut. Lah saniki ana ludruk kok ngangge besut iku besut kerinan lho ngono wong. Wong wis merdeka kok ana kaya ngono. Biyen niku ten pundi-pundi sing tuwek-tuwek kok jopo-jopo. Wah bodoh pak pinter ngerti. Bil maksud kelawan ana tujuan sing penting yaiku kudu wani perang karo londo. Ngoten niku wae gambarane wong perang. Mbah-mbah kula kali panjenengan mbok penculuk sing mate pirang juta karo. Cuma Indonesia niki mbuh dilepono sejarah utawa mboten tapi niki pakem tanah Jawa. Keraton pertama niku Pejajaran. Pejajaran niki mundure Pejajaran Mojopahit. Mojopahit mundure Mojopahit Demak. Mundure Demak Pengging. Mundure Pengging Mataram. Mundure Mataram Jogja karo Solo sing gawe saniki. Nah Mojopahit ngendi keratone mbuh besok cukur maneh Allahumma. Saniki durung diketokno. Paling-paling nggih sing dadi ratu niku Satrio Piningit. Gundi nggone ya mbok karo wong disingitno karo Gusti Allah. Lah
Niki biyen niku. Ing rene Solo niku dadi keraton terakhir. Solo niki wis mempunyai karomah. Mempunyai karomah. Jadi sing diincer karo Londo niku keraton Solo. Bareng keraton Solo niku diincer karo Londo, wong biyen niku wis ngerti. Karo para sesepuh niku keraton mubeng kaya ngoten niku disiram banyu kendi. Umpama perang wong gurung dibolo, disiram banyu kendi. Krana disiram banyu kendi sing nyiram duduk wong sembarangan. Pesawate Londo niku ngungkuli kopong. Nggih. Bom tidak nomor 1 kaisar utuh. Jadi pesawat niku pirang-pirang sing kopong ngungkuli keraton Solo. Lah nek Londo sing kadhe mlebu keraton Solo kaya kerangkang dikepiok geni. Tadi tank barang niku dadi geni. Niku keraton Solo. Apa-apa dikocor banyu kendilan iki perlu ditakoni. Kok gak diombe banyune kendine. Sewu, ngeten kula kali panjenengan balik datang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sejak kapan istighosah itu dimulai? Niki lho. Nggih sing jenengan waos niki kena diibarataken urip-urip banyu kendi sing diasmai wong tua. Bapak Wakil Presiden Bapak Maruf Amin berbicara dengan TV. Hati-hati, kita ini menghadapi musuh dua macam. Musuh dari luar, musuh dari dalam. Mulane enten kaya ngeten iki sangat matur nuwun. Ini adalah pertahanan yang lebih kuat. Apa maneh adik-adik Banser niki pun siap kaya ngoten. Sing jadah niku Wakil Presiden. Hati-hati kita hidup di Indonesia. Karena diincar oleh dua musuh dalam selimut atau musuh dari luar negeri. Jenengan lagi nyetel sih? Nggih padha ae wong kula ya nyetel. Saniki bakas istighosah. Istighosah dimulai niku sejak perang Badar. Lokasi Badar niku nek panjenengan kepingin roh skalae. Masjid Nabawi ngalor ngetan jarake 5 kilo. Tenggene Gunung Uhud. Gunung Uhud paling pertama niki ngulon sampai teko pungkasane Gunung Uhud. Niki jarake 10 kilo. Ten pungkasane Gunung Uhud niku enten embong ngalor. Nek notok lor niku daerah Mantikul Baidok, daerah Macan Putih. Antarane pungkasane Gunung Uhud karo antarane Mantikul Baidok niku enten Jabal Maghnit. Artine Jabal Maghnit niku montor niku nek mudhun mesine kudu dipateni mlaku dhewe. Tapi nek munggah diuripi, tapi karek masih gak diuripi gak apa-apa munggah dhewe. Kula pun tau nyacak kadang-kadang sepeda. Nek mudhun gak ada dipancal. Dipancal nek mudhun, nek munggah gak ada dipancal mlaku dhewe. Di Jabal Maghnit. Jabal Maghnit niki ngetan
enten tekene 120 kilo ila Badar. Nah, tenggeriku Rajopat jenenge bangun istana tenggene Jabal Magnet niku didhawuhi kali Mbah Nabi Khidir alaihi salam. Kon gawe istana kene ya iki diarani Jabal Jahannam. Boten wani sampai saniki. Dan iki ngetan ngaler kurang lebih 120 kilo. Nggih ten ngriku niku enten diarani Desa Badar. Desa Badar niku perang Badar niku nama kari. Sak temene teng ngriku niku didamel sumur mboten kenek. Sing iso gawe sumur teng daerah mriku niku namine Wak Badar. Ingrehne sing gawe sumur jenenge Wak Badar, desa niku diarani Badar, Kanjeng Nabi perang teng ngriku diarani perang Badar. Lah selawat Badar niku metune kari-kari. Para hadirin, resikune wong perang. Kanjeng Nabi wong suci. Tapi pengikuti Kanjeng Nabi niki boten saged dadi siji. Nalika perang Badar Kanjeng Nabi niki nggawa pasokan katahe 313. Abu Jahal sing diadepi Kanjeng Nabi tentarane tidak kurang dari 10.000. 313 musuh 10.000. Nah, waktu niku anjane tentarane Kanjeng Nabi fakir. Sak monten kathah budal perang niku sing nggawa panah mek situ. Nggih, sing nggawa tumbak mek situ, sing nggawa pedang mek situ. Apa sing dijagano? Gak gelo ta kira-kira. Tibake pas perjalanan ngalor embong niki kok longsor. Jadi antarane embong kidul malih ana embong lor. Kanjeng Nabi ten sebelah kidul para sahabat takon. Napa Kanjeng Nabi kok mboten terus? Niki kitabe jenenge Tafsir Ibnu Katsir jenengan padosi. Nomere lali. Kanjeng Nabi Mendel, Kanjeng Nabi angsal wahyu, il antum bil udwadid dunya wahum bil udwadil kuswa warrabbu asfala minkum. Il antum bil udwadid dunya niki nek dimanani secara mendetail nalikane awakmu mbok perege jurang sisih kidul. Jadi dunya niku dimaknani kidul. Wahum bil udwatil kuswa Abu Jahal sakbalane iku mbok perenge jurang sisih bawah. Warabbu asfala minkum anapun mata-mata sing kok goleki mbok jero jurang. Ojo kok goleki Rono mandek. Terus ayat niki nerangno walau tawa'atum lah talaqtum bil mi'at. Tentaramu iki sing separuh munafik. Nek pitakon niku kok jawab secara jelas, iku malah ilang separuh. Tapi walakin liyak dia Allah amrun kana maf'ula, apapun yang dikehendaki oleh Allah pasti terjadi. Nggih. Ki dijawab karo Kanjeng Nabi napa anane. Tibake bolone Kanjeng Nabi ilang separuh
mek karek 171. Di sing munafik gabung nang Abu Jahal. Karek mek 171 balane Abu Jahal paham karo dalan dikepung. Etan tentarane Abu Jahal kidul, tentarane Abu Jahal lor, tentarane Abu Jahal kulon, tentarane Abu Jahal. Wong Jawa nek ngarani kinepung wakul binaya mangan. Masih ngerebut kemerdekaan nggih ngoten. Nggih berkali-kali. Dikepung musuh niku berkali-kali. Wong kula niki mawon kada di tentara di berondong bedil karo rondo niku enten ping 3. Bu masjid Sasab sampai hancur masjidnya. Alhamdulillah kanca-kanca selamat. Bu perjalanan kate sekolah. Wit-witan sampai hancur. Anjane Gusti Allah maringi selamat. Jadi sak monten piyen ka iso jagongan kaya ngene kenduren mana nang iso ngono ya. Dan gelompok gak iso zaman perang. Nah kula niki iso cerita perang kaya ngene iki umur kula niki tasih arek saniki niki tasih 92 lah. Jadi nggih mboten blenger kan wis tau ngrasakno kaya ngono. Lho ngeten iki kok ono perang maneh pokoke si Arab sego melok perang ngono ya. Aniku nggih ngoten Kanjeng Nabi. Bareng dikepung kaya ngoten. Kanjeng Nabi niku angsal wahyu saking Allah. Gak usah dilawan kegeden musuh keciliken bolo. Cukup maca istighosah. Il tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Pokoknya gelem maca istighosah mesti dijawab Gusti. Gusti Allah janji anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Tak bantu wadya bala malaikat. Tiba dan barisan niku malaikat Jibril alaihissalam nggawa tentara malaikat 500 nggo kanane Kanjeng Nabi. Malaikat Mikail alaihissalam nggawa tentara 500 nggo kiwane Kanjeng Nabi. Tadine 500 sampai 500. 1000 bi alfin minal malaikati murdifin, di belakang 1000 beberapa ribu para malaikat. Bisa mana Kanjeng Nabi. Pun bareng kaya ngoten ya napa. Enten sahabat matur. Niki enten panah mesitu Kanjeng Nabi. Aja jagakno panah. Wis rano mudik ae wong mesitu. Kok rano ngidul liyane kosong. Rano mudik. Wis jagakno hasilnya istighosah. Panah dirakno mudik sret. Mudeng niku kaya udan. Sing ketiban panah itu balane Abu Jahal. Nggih. Nggih kaya kena corona ngono ndak mati. Balane Abu Jahal niku mlebu nang omah dikancing. Tibake panah niku panah istighosah iso nguthaki kuncine lawang. Nah, mulane kula nek cerita istighosah iku kenek digawe ngethaki kunci umpama saiki istighosah iku enteng nek gawe ndelek utangan. Idh tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Pasokan matur dateng Kanjeng Nabi. Panah niku kaya ngono dadine kan. Iya. Pedang niki mek situk. Niki dibacokaken malah tenggulu meneh. Pedang ki tenggulu anggal sing diwasno ndase rotoh dhewe, sing diwasno ndase rotoh. Niku jenenge pedang
istighosah. Mulane mriki enten istighosah di kula mareng. Nah, menurut sejarah sejak kapan istighosah itu masuk ke Indonesia? Dan sejak kapan dimulai? Jadi adik-adik ini cek ngerti sejarah. Okay. Istighosah dimulai nggo Indonesia niku nalika Mbah Sunan Ngampel radhiyallahu anhu damel musala. Ngenten Ngampel niku. Musala niku santrine niku namung 7. Sing setunggal mati karek 6. Dikepung karo tentara Majapahit. Bersenjata lengkap. Lah santri mek 6 nggih sambatan. Ya napa mbah niki, Mbah? Wong tentara kaya ngoten kok wathahe beto jaran senjata lengkap. Lapo gopo. Kanjeng Nabi tau dikepung Abu Jahal sabalane. Gusti Allah dawuh idzastaghisuna rabbakum fastajabalakum. Pokoke gelem maca istighosah mesti dijabahi karo Gusti Allah. Jadi Mbah Sunan Ngampel radhiyallahu ngajak maca istighosah. Tentara Majapahit pirang ewu diwacana istighosah. Turu kabeh. Jarine santri matur kula patenane aja perang musuh wong turu iku dudu satria. Iya nek wedo dikeloni. Dudu satria perang musuh wong turu iku dudu satria. Atene. Ngoten niku malah dawuh, wah sayang ya Le ya. Karek nenem cacakmu ku sing paling tuwek wis mati. Kok kira-kira jek urip kena dijak guyon iki. Jenenge Mbah Bolong. Nggih asline Mbah Abdurrahman Mbah Haji. Dirasani Kanjeng Sunan Ngampel langsung sowan. Assalamualaikum Mbah. Coba sepan. Mbah Sunan Ngampel dah. Aku iki gak nimbali. Mboten ditimbali tapi kuping kula krungu mboten kuat kula kesowan. Sak monten santri biyen. Mulane santri biyen iku ampuh dirasani kiyaine sowan. Lah nek santri saniki kata sing gak ampuh, polane nek ditimbali yaine kuwatir tarian. Ya Allah. Terus karepmu piye le? Lah terus pundi tentara Majapahit ngiket dadi gurak, Mbah. Kajenge adik-adik telanggar mriki. Kula sing nyembadani pangestu panjenengan sakarepmu. Tentara Majapahit dinjanja karo Mbah Sonaji, Mbah Bolong. Wong urip musuh wong mati. Ya padha ya mbek dikirim nang kuburan. Mulane kula kali panjenengan tak elingno ben kudu ngrasani ayo ngrasani padha uripe. Jane dawa umur ilang ngoten nah. Lah nek ngrasani wong mati kok alhamdulillah diajeni tak arep-arep kok. Tiba tentara Majapahit dintekaken karo pasukan sing wis mati. Nggih Mbah Bolong niku. Ya napa ceritane Mbak Bolong ya meneh nek kober tak critakno nek saiki kepengen. Para hadirin bareng pun kaya ngoten lakone istighosah Pakib niku abad ke-11. Bareng abad ke-14 muncullah pesantren ten kene Giri sing diasuh kalih Mbah Sunan Giri Ainul Yakin radhiyallahu anhu. Santri ini cilik-cilik. Nggih pokoke ngrumut arek tikane. Arek nggih. Arek cilik-cilik. Si gede mek siji lho. Majapahit